kan sarmanta arojan matur suwun namung rasa wes odo terus iki pokoke perawatan sapa sing perawatan ya dirawat bojoku iki. Haji Umar Syarahayu besar Sugeng Rahayu. Siap dan uang menganti gak apa-apa. Pasti ingin nah, nah tantangan langsung gebrak dukun. Santoso, Sandika Dawuh Gusti Rahayu Sugeng Deni, Sugeng Dalu Gusti Salam Rahayu. Dimulai Gus. Rahayu Ramli. Iki duwe tok iki pinjemur Jawa Tengah. Isa. Endi? Rahayu Gusti, aku bisa Bunda Ratu Negan derek. Matur suwun Rudi Idura. Pinjem duit mbak. Gak seru. BRI. Ija Rahayu. Tambah saya suki bos, sampai Pedro Robien, penggemar sampai saking Batul, Jogja. Siap, Eko Heri S. Santo. Gus, mengalih pulau wonten ingkang langi, batik bundi, ingin menawi. Taruh lope-lope. Utang, Gus. Enten sing ngeloni. Wonten ingkang ngeloni kados pundi nggih menawi ngoten niku. Gus, mongale kula wonten ingkang ya apa sih mesti? Oh, Rayu, dikeloni bongko. Suwanto tira ngoten kaya channel sebelah Gus marani buku nang omahe lan buku endi mangkane tak kon share lok iki. Mamak kula gawane ngomel wae saiki kena gula darah padahal wis diperingati kalau bapak kula panggah wae. Ngesir kalau jam tangan. Murah Mas nang Shopee paling 150.000. Nggih. Kaming Rahayu Gus ayam matiku. Saiful Rahayu Gusti salam sehat-sehat selalu saking Kebumen. Ari tengah kabar ika kepriben sehat. Gus kenal pesulap merah ta? Ya kongkon reh ni. Segal sepil Bunda Ratu kok. Isa. Bang Dil, Jambi hadir Gus, kapan main ke Jambi tempatku?
Jadi, jamin.